Misar, misar. Saya suka gaya lo. Jari lurik. Bajing loncat. Pak Sarjo saking Kemiri. Pak Arno, Pak Loso, Pak Badri. Bae NASA gendenge apa neh iki boten purun Pak Sayo adem neng isor jari. Karena ngisor lipin, iya. Ya, lek loso jare nih, Pak Dierno gue deh. Gue gambar nih Pak Sarjo. Pak, itu kang syuting gambarnya nganu beruwet, makanya. Sarjo nang ngisor gak nang kono. Ya nang kene. Jarik lurik bajing loncat mustika laras. Kis Audio Sound System Airin Production. Maneto
Sarjo kok nyuwune lagu gending kok bajing loncat.